bakal surut merga apa? Kanjeng Ibu Retna Dumilah dinarwa dening Kanjeng Rama Panembahan Senopati. Ya ing kono kuwi dununging katresnan Sedah Mirah. Apa ya ngono? Bareng tak penggalih. Kok jebul bener. Ngapa ya? Ora apa-apa ana kucing liwat wis ora. Kepiye? Panemuku ki iso gathuk karo rasane atimu apa ora kira-kira? Yen mengko antarane Mataram karo Blambangan, iki bisa gathuk nuwahke bedamen. Iki aku lan sliramu uga bisa nggathukake panemu siji. Loro, nuwahke katresnan, ngiket pangiketing rasa tresna antaraning aku lan sliramu. Cobloko wae. Tak rewangi manjing ana ing Taman Sari iki bethake aku mung kepengin ketemu karo sliramu. Aku wis ngerti yen Sedah Mirah kuwi putra Adipati ing Blambangan Siung Laut. Bareng tak penggalih. Pancen bener kandhamu Pangeran. Kepiye wae peperangan iki ora apik. Korban ana ing ndi-ndi. Bocah-bocah malah ming dadi lolo. Saiki coba mawasi. Bocah cilik-cilik padha nangis. Akeh wong wadon sing dadi rondo merga kelangan bojone. Dadi korban ning pabaratan. Bener. Mati tanpa guna. Yen iki diterus-terusake kaya ngopo, Sedah Mirah, Iya bener-bener Pangeran. Yen aku wis nyarujuki apa kang dadi ngendikamu. Banjur aku kudu piye? Apa aku kudu mbalelana ngersani Kanjeng Rama? Rasa tresna kuwi ora keplok tangan siji Sedah Mirah. Sekawit aku nuwahke rasa tresna karo sliramu. Yen Sedah Mirah pancen kepengin antarané Mataram lan Blambangan iki nyawiji. Tuwuh rasa bedamen ayem lan tentrem. Saiki tak dumuk rasane atimu kira-kira kowe duwe rasa tresna apa ora karo aku. Tresna karo Pangeran Jolang tegese tresna marang bedamen, tresna marang kaendahan, tresna marang katentreman. Aja ngati luput pamilihmu. Ngapa, Yong? Golek idome. Mbok tulung dicencang kepiye to? Jeng Pangeran, Piye? waleh-waleh menapa? Saestunipun kula menika inggih mangertos panjenengan sepisanan menika wau. Raos sing manah kula inggih boten sekeca. Nanging menika kabel dening raos ndepani Blambangan Pangeran. Dadi cekake sliramu go tresna karo aku. Tresna kanthi peksa apa lair terus sing batin merga pancet Sedah Mirah kuwi duwe rasa tanceping tresna karo Jolang, Inggih saestunipun wonten sak lebeting sanubari kula. Mangertos panjenengan menika inggih nggadahi krentek tresna Pangeran. Aku durung percaya. Yen Sedah Mirah durung ngetokake rasa katresnane, panglucitaning Ndriya kang durung kawijiling lisanmu. Kaya ngapa tak rungokake? Tak pirengake Sedah Mirah, Alon-alon kemawon nggih. Alon. Ya, ora apa-apa. Anak apa ora nen? Apa to kok piket mau ming mrono mrene mrono Lah mrene. kudu yak-yak si ono Piye iki jane? Iki ya ngono. Hah? Berganggu wae kowe iki.
Iki Iki wis arep dadan kok mengganggu wae. lah iki Mas kedadeyane. Piye? Ayo, sarungku kene. Wong mau ora. Kang Mas bocah kaya kidung, pindane kaya panyenggrenging rebat. Iki ngapa? Kok malah bakul es? Pados es, Pak. Sembrono lho. Arep dikandhanono kowe iki wong tuwa, diseneni ya wis ora tumomo kepiye coba. Ngersaken es, Pak. Anyelke lho kowe iki. Kowe iki ngerti aku lagi apa to karo bendaramu, Lah nek sampean ngertine kula napa? Mbok yo mawas. Ah mbok ya tuku. Wong dodol mung gelas tok. Oh, botok. Wis kono. Oh. Mong sira kang son biji Indah. Embanipun kula lan panjenengan. Atiku karo atine Sedah Mirah manunggal nyawiji mujudake bedamen antaran Mataram lan Blambangan. Inggih. Muga-muga enggal dadi kasunyatan diajeng. Iwa sira Allah langgar
Jeng pangeran panjenengan menika. Saestu lho nggih. Mangke kula sampun saestu dhaup kalian panjenengan boten badhe wonten wanita sanes ingkang ngrenggani manah panjenengan. Tenan Diajeng. Aku pancen durung nate kepok senggol karo wanita jare. Amung sliramu sing cumondhok ana sajroning atiku. Muga-muga wae. Pangeran Jolang lahir tandesing batin. Iya. Kula pasrah jiwa raga dhateng panjenengan. Tenan tak antepi Sedah Mirah. Sakureping langit sak lumahing bumi ora ana wanita sing ana sajroning atiku. Diajeng Sedah Mirah. Kang Mas, Sliramu kuwi kepiye? Tak rungokake saka jaban Taman Sari. Lah kok nggawa pawongan sing katon gagah pideksa kaya kuwi. Njur karepe Diajeng Sedah Mirah ki kepiye? ya ngapa-ngapa ta? Kok panjenengan sak kloron mlebu ning keputran kene? Ana wigati apa, Kang Mas? Diajeng Sedah Mirah. Aku kadhawuhan karo Kanjeng Rama supaya tunggu kemit muring Taman Sari. Nanging jebul ora ngira yen Diajeng Sedah Mirah nglebokake pawongan kang gagah pideksa iki. Aku ki ora nglebokke. Iki mlebu dhewe. Dianggep Cindeamoh ki bocah cilik sing durung ngerti tata trapsilane wong andon katresnan. Oh, ki mau nginjen to? Ha inggih. Mbok mlebu wae ora apa-apa kok menginjen to? Yen pun Kakang ki ora namung nginjek. Nanging presa dhewe yen Diajeng Sedah Mirah lagi andon katresnan. Kang Mas, Kepiye Diajeng? panjenengan sak kloron menika presa apa ora to? Menika sinten? Aku durung tepung. Sapa pawongan kuwi ae? Mangerti ya Kang Mas. Iki jeneng Pangeran Jolang saka Mataram. Pangeran Jolang. Sliramu ya apa ora ngerti Diajeng? Yen Pangeran Jolang kuwi mungsuhing Kadipaten Blambangan. Kok sliramu malah nglebokake ning Taman Sari kene jare. Ya pancen tak jarap. Jeneng Pangeran Jolang pancen tak jak mlebu ning keputren supaya gampang anggone ngrangket to Kang Mas. Wah. Mokal yen kaya ngono. Mokal piye to? Sekon jabaring taman aku krungu dhewe yen Diajeng Sedah Mirah padha sih sinisian. Bukti nyatane nyampe to jaremu kok teles kuwi. Apa kuwi? Coba tak tilikane. Kok sembrana to? Kang Mas. Diajeng. Wong abdi ya pirang-pirang ngono lho. Apa perlu aku nimbangi rakamu kekarune? Sumangga. Yen ora kleru Kang Mas Cindeamoh lan Cinde Kembang. Sliramu jare Diajeng mau Pangeran Jolang. Bener kok? Aku Pangeran Jolang saka Mataram, putra dalem Panembahan Senopati. Yen ngono tiwas kebeneran Jolang. Sadurunge aku nguruk ning Kraton Mataram wis ketemu ning papan kene. Mula manuto wae. Tak rangket tak sowanake ning Kanjeng Rama Dipati Sung Laut. Yen kena tak iman, aja tok bacotake karepmu.
Mergo rayimu wis ngronce talining katresnan karo aku. Tan murunga sliramu bakal dadi sedulurku. Ora bisa. Ngendikane Kanjeng Rama kuwi wis dawuh marang Indiamu supaya dadi senopati Kadipaten Blambangan. Mula rawe-rawe lantas malang-malang tutung. Oh kaya ngono. Diajeng tak suwun lilahmu yen nganti kedrawasan sedulurmu kekarone aja ngluputake aku. Ingkang atos-atos. Sing ngono, Sula. Ayo Dimas. Dimas. Ayo Dimas. Iki patimu. Meneh kadegayanmu Sebut siji loro. Loro ya siji. Mati dilumpati. Loyo jati teman. Hat! Wat! Hai Dimas. Oh, Sendo. Hai. Wat! Wat! Bos! Kang Mas. Dia. Iki jenggo ngerang. Kurang ketinggalan. Dimas Cide Kembang. Gandeng pengiran julang wis dirangket. Ayo disuwanke ning Kanjeng Rama. Diaji. Iki wis ana Gunung Ijo. Muga-muga wae para prajurit lan wadyabala ing Blambangan ora bisa nungku awake dhewe. Perang gedhe antarane Mataram karo Blambangan muga-muga enggal bisa kasuwak. Perang iki. Wah, Monggo ya. Kula ya. kados pun dicampur perang kala wau ya. Mugi dados kawuningan. Iya. Mas, menawi prajurit Mataram sawetawis minggah wonten ing gunung itu, mongko ngandhaping gunung menika dipun kepang para prajurit ingkang. Prajurit Blambangan menika ngepung makul Gunung Ijo menika. Inggih. Mila dadosaken ratus sing manah kula. Jalaran menawi saya dangu tandon pangan prajurit Mataram menika kula genten sampun boten nek. Menapa mboten wonten prajurit sandi ingkang kedah dasake pamatut parat kados pundi Pak? Nyuwun pangapunten Kanjeng Pangeran Lakso panjenengan Ki Mandaraka. Yo kepiye Ki Meng? Kula sampun neliti wonten sak ngandhaping Retijo. Jebul dipun kepang prajurit ing Blambangan Binaya Makap. Pindhanipun gabak jati ngarang amrok katutut tamur terik. Awakipun jamba boten saged medhak wonten ing Retijo. Pramila saking menika pangamenipun Jatasura menika nyuwun wangsulipun sedah merah menika. Dados anggenipun ngepung prajurit Mataram menika jalaran ngame-ame balinipun denane sedah merah. Injih leres. Jeneng pangeran. Menika nyuwun wangsulipun
sedah merah wonten tanganipun Jodho Suro menika Raden Pangeran. Pating blambangan Jotha Sura menika ngame-ame Inggih, ingkang dipun sebut diajeng sedah mirah. leres. Kedah dipun wangsulaken ngaten napa pripun? Leres Kanjeng Pangeran. Punten dalang Lajeng kados pundi menika? Boten saged. Kados pundi kemawon sedah mirah menika sampun dados peranganing gesang kula. Boten badhe kula wangsulaken, boten badhe kula sukaaken wonten sinten kemawon. Kang Mas. Nuwun pangapunten, Den Mas. Menawi penggalih dalem mekaten niku, kula kinten samangke peperangan antawisipun Mataram Blambangan boten bakal wonten rampungipun. Kang Mas Pangeran. Dalam panjenengan ngeboti katresnan, Mas. Eyang, Inggih. eyang menika nate nandhakaken tresna dhateng wanita mboten? Inggih. Kados pundi raosipun menawi diajeng sedah mirah menika katemben kemawon. Kula ugi nandhakaken tresna dhateng piyambakipun. Lajeng badhe dipun pegataken ngaten kemawon. Raosipun kados pundi? Kula pitados. Menawi manah panjenengan badhe awrat mangesulaken sedah merah wonten tanganipun Jotha Sura, Mas. Nanging panjenengan menika jejering Pangeran Dipati Anumunting Praja Mataram, calon gumantos nata wonten ing negari Mataram. Kang Mas Pangeran Jodha. Kula aturi menggalih kanthi wedi. Ingkang dados underaning perkawis menika kuwi. Kula nyuwun pangestu, kula nyuwun lilah. Kula ingkang badhe methukaken Paman Jotha Sura. Ora bisa. Sliramu iku dadi katresnan. Atimu wis nyawiji karo aku. Apa ya aku tega? Yen sliramu bakal ambyur ana madyaning palagan, bebasan ana ning kono ana kandhang singa kang bakal mangsa sliramu. Nak Mas, Kono ngendi dununging katresnanku, Mas Pangeran Julang. Nanging menika boten wonten mekti sanes, Kang Mas Pangeran. Nak Mas Pangeran Julang kula aturi sabaripun kanthi. Namung kula ingkang saged mungkasi karya menika. Monggo dipun penggalih amrih sageden reming negari Mataram kaliyan Kadipaten Blambangan panjenengan dalem kedah negakaken. Kula aturi menggalih. Kula aturi ngemuti menawi panjenengan penggalih pun tasang abot katresnan bebanten saya kathah. Kula aturi ndhahar sedaya ngendikanipun Ki Mandara menika Kanjeng. Menika katresnan kula. Nggih, kula pitados. Leres Kanjeng Pangeran. Jeng Pangeran kula pitados. Kula pitados katresnan panjenengan dumateng kula. Nanging menika perkawisipun katentremaning negari Jeng Pangeran. Nanging bedamen kuwi saka tresna diajeng. Eyang Mandara ki nate ngendika. Bedamen menika kanthi tresna. Sak menika sampun dumados tresna menika. Nanging kedah dipun pegataken kados pundi? Kula pitados Kanjeng Pangeran. Kok menawi panjenengan saged negakaken dhateng sedah merah, kula kinten samangke saged ndamel katentremaning peperangan antawisipun Mataram kaliyan. Panjenengan kadah emut Kanjeng Pangeran. Panjenengan awrat negari. Menapa katresnan? Menika sampun dados pepes dening gesang Mila kula. leres pangandikanipun Eyang Mandara. Kula ikhlas kok Jeng Pangeran. Sliramu kepiye diajeng? Kula aturi menggalih sak langkung pening Kanjeng Pangeran. Menawi dipun traju antawisipun kula tresna negari menapa tresna dhateng garwa. Jatosipun menika timbang. Nanging kadosa pundi kemawon kula menika nuhuni dawuh sampeyan dalem ingkang sinuwun. Rama Panembahan Senopati. Kula pitados. Lan panjenengan kedah saged milah-milahaken. Antawisipun katenepanipun negari kaliyan katresnan. Mbok menawi kanthi sarana menika samangke katresnan saged pinanggih mbok menawi kawontenanipun sampun tedrem Kanjeng Pangeran. Sampun. Boten perlu dipun anggep sedih. Boten perlu kedah. Sak menika
Mugi kula badhe nyuwun pamit. Kula badhe mandhap mesthekaken Paman Jatosulu. Kula anteping tekadmu. Iki mujudake tresnanku karo sliramu. Nyuwun lilah, Hyang. Kula ingkang badhe masrahaken yen ayu. Muga Gusti tansah jampangi Sedhah Mirah. Nak Mas Pangeran. Sinosa awrat kados menapa. Kula ingkang badhe masrahaken yen ayu Sedhah Mirah. Kula titip Sedhah Mirah ya. Sampun Kanjeng Pangeran. Bareng punika. Nek kepengin urip, ayo pasrahno Sedhah Mirah. Ayo pasrahke. Patih Jatosulu. Ame-ame baline Sedhah Mirah ana ing tangan. Iya, pancen bener. Kowe bisa slamet uripmu yen Sedhah Mirah tok pasrahke. Ning kandhamu iku kena tak ugemi. Nek Sedhah Mirah bali ning tanganmu, peperangan iki bisa rampung kahanan bisa tentrem. Ora perlu tak balen. Yen Sedhah Mirah kuwi tok pasrahke aku, bali nang Mataram. Yo, Aku sing nanggung keselamatan. yen ngono borong. Den ayu Sedhah Mirah tak pasrahake ning astana. Kang hati-hati. Iya. Sedhah Mirah wis dipasrahke nang Oh, gitu. Enajeng Sedhah Mirah. Senajan panjenengan kula semanten aku sing dateng jiwa. Aku gawe mendem ning kapinyatan pancen wis panjenengan wis dadi jodohku. Perlu panjenengan ngertos. Nggih sak menika panjenengan kok didadekake lipat tembur. Sopo sing bisa nyuwanake ngundurake denajeng Sedhah Mirah bakal diparingake marang sing bisa nyuwanake. Monggo sing bisa nyuwanake. Paman Jatosulu. Nyuwun pangapunten. Mbok pilih kula sampun damel ribet panjenengan. Betul. Nanging kadosa pundi kemawon menika sampun dados pepestening lelampahan gesang kula. Menawi sak menika kula kedah dados sisihan panjenengan, Panjenengan sagah kula purun. Nggih niku sing tak impi-impi. Kula niku tansah ngabdi ning sani Kanjeng Rama panjenengan. Ya min panjenengan sing tak Menapa panjenengan saestu tresna dhateng kula? lair tumusing batos. Mboten wonten wanita sanes ingkang dados kegantilaning manah kejawi namung panjenengan. Pareng matur nggih, Paman. Iya. Saestunipun kula menika sampun kadhaup dening Jeng Pangeran Jolang. Saestunipun kula menika inggih sanget tresna dhateng Jeng Pangeran Jolang. Nanging menawi sak menika kula kedadosi panjenengan. Menapa jen menika mila kangge bekti kula dhateng negari Blambangan. Sing perkara sampeyan wis disenani karo Jolang, ning nek panjenengan sakniki gelem ngadeni kula. Kula wis trima, Pak. Kula wis seneng banget. Inggih, Jalaran kegantilaning manah
nggawa raga kula badhe ngladosi panjenengan paman. Kok saestu? Saestu. Loh. Sedah merah. Aja ngono kuwi aku apa kowe diajenge? Sedah merah teteng wanita lemer. Ingkang gampil tumelung manahipun dening priya. Sedah merah ojo. Aku tresno tenan karo sliramu. Kula sagah ngladosi panjenengan menika namung cara supados kula saged bela dhateng Blambangan. Ojo. Nanging ugi kula bekti dhateng Mataram. Mesakno aku. Ojo. Loh, sedah merah. Kok anak tumben. Parat. Keparat Jodosuro. Putraku malah kok percaya. Apa kamu? Yung laut. Yo, Yang wingi si ono sedak merah. Gonku tansah munduk konengan. Mergo aku kepengin ngganggo diajeng sedak hasil majikan. Ning saiki sedak merah wis tumekane pati. Sudi apa aku kon munduk kaya sono kawen koyo blaling daging. oh, kaya ngono kita kekarepam. Dadi kowe duweni karep kang ala kaya ngono. Wis sak pancen wiwit biyen sing tak arep mengsi sedak merah. Saiki kowe ming manut karo aku bakal dadi adipati ning Blambangan. Tak kukui. Watmu kuwi. Yo, Ayo, nek pancen sekti kowe, kadipaten Blambangan tetep tok cekel. Ning yen kowe ora bisa ngalahke aku, aja mimpi kowe iso nyekel Blambangan. Ayo, Jodosuro diteter kadegean. tamakno kita. Mati kowe. Yen kowe wedi, tak mungkur. Mati. Sing kepengin Sepisan meneh. Mati. mak. Biar. Kaji pasti jenengan Sedani menika dos pun direkira Pak. Wadas lintang. Kowe wis calon garwa dalem ugi sedo menika. Wong nyatane anggone tresna karo aku mung lelamisan. Dheweke wis tresna karo Jolang. Oh, pengangkap pengen aku kepengin dadi patone Blambangan. Saiki aku wis dadi adipati. Kudune aku duwe garwa sing dadi prameswari ngampingi nggonku lenggah woning gambar Kadipaten Blambangan. Sedanipun Raden Ajeng Sedah Merah Kanjeng Adipati Siung Laut ugi sedo menika tegesipun Kadipaten Blambangan sakmenika dados kumpulan. Dadi panguasaku, pancen panjang kaku wiwit jaman semono. Iya. Kula sampun nate dipun paringi ngertos kalian Regionopati. Bilih Regionopati menika kepengin sanget nguwaosi Kadipaten Blambangan. Ning rening sak menika sampun kelampahan. Tegesipun panjenengan dados adipati wonten ing Blambangan. Namung ngaten. Kangge calon tetimbangan. Rening
Raden Ajeng Sedamera sampun seda. Menika kula gadah wawasan. Wawasan kula menika bojonipun Haryo Bendung. Reni. Ayu. Wah. Menawi kalian Raden Ajeng Sedamera menika boten kawon. Ayunipun menika ayu bojonipun Bendung. Nek ono tiwas kebenaran. Dasaripun Bendung menika lak boten sarujuk. Kalian kersanipun Rekena Pati. Bener Kanda. Sesuk yen aku jumeneng adipati, kowe adipati. Nah, matur nuwun. Saiki ayo. Derekno pun rebab